Sesantining Golkar. Oh ngono ah. Sesantine piye? Golkar solid RI maju no. Ya, ya. Golkar peduli karo sapa Mbak Mayang? Yuk. Pandekane DPD Golkar Madiun sinten Pak Mayang? Pak Marsuti. Ketua utawa pimpinane DPD Golkar Madiun. Ya, asmane bojone Pak Mas Hudi. Oh, ngono ah. Pak Mas Hudi kok Pak Marsudi Mayang iki. Bisa maca apa ora? Tulisannya apa? Tulisannya apa? Mas Hudi. Lah kok maca Marsudi? Mau ere metu dhewe lho, Pak. Oh, metu dhewe. Oh, Ya wis ora iso nyalahne lek metu dhewe ngono kuwi. Wong aku lek turu sak metu dhewe kok ya. Metu ngimpine ngono lho maksude. Oh, ngono ah, ya ah. Pak Masudi diapake Ketua DPD Partai Golkar oneng Madiun. Oh, ngono ah, ya. Yo, dintekne. Ya ah, dintekne ya. Ya. Hama muji. Ya ah, donga bebarengan untuk Partai Golkar. Yuk. Hama langsung dangdut. Karya Dwi Jolaras Indonesia untuk Golkar yang tercinta. Pas vokal gamelan kerangin. Sanggup bisa menang.